mengisi kegabutan hari ini. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi bener ya jare wong-wong nek gabut ke ora ana ning tanggalan. Dadi dina iki nyong gabut banget akhirnya nyong gawe remisan ning kene nyong gawe temos. Ana sing bahasane temos, ana sing tremus. Dadi panganan iki terbuat dari tela montol nek ning nyong tela montol. Sing ora pada ngerti tela montol kuwi ya ubi-ubinan ngono ki lho. Kayak ubi ungu tapi nyong nganggo sing warnane kayak ngono kuwi lho, kuning-kuning kayak ngono kuwi. Dadi nang kene ubine mau nek nyong tak kumbah dingin terus tak ceki bar diceki dikumbah maning terus dikukus didang. Bareng seganyo mau sisan men 2 in 1 ngono lho. Dua gawean dadi siji ngono mendang rampung kabeh. Terus bar kuwi ditutu nganti lembut dicampur karo padi kanji, gula pasir karo uyah diuleni nganti tercampur rata terus bentuki kaya ngono kuwi terus digoreng nang kene digoreng nganti golden brown kae aja kelalen karo diwalik ya ben matenge rata ngono iki lho. Dadi teksture latare garing crispy ngono kae tapi jerone lembut kae lho. Cocok pol gawe batir ngopi, batir ngeteh apa mending mendung-mendung kaya cocok ya nikmat pol ngono lah. Rupane kaya ngene iki rika-rika pada ora pengin, Pak. Ya wis nyong tak pamit wae ya, wis rampungan tak pareng.